Tu untane pinuju kaume sing teka kuwi engko untane iki ora teka. Terus sesuk untane sing teka terus kaume sing ora teka. Nalika bagiane kaum memang kaum ya iso njukuk banyu ki sak cukup-cukupe. Ning nalika unta sing teka banyu sumur kuwi diombe unta kuwi iso sak. Kaum wis ora pengean. Ning lamun nenek kekurangane ngombe, kaum kuwi terus iso ngombe susune unta. Susune unta memang diombe kaum wis orang entek. Ning sekawe iki ya padha seneng, ning suwe-suwe malih padha waleh. Bareng waleh kaum samut kuwi iso duwe rencana arep mateni untane Nabi Saleh. Berkongkonan kancane jenenge Qadar supaya beleh untane Nabi Saleh. Kuwi bareng unta kuwi dibeleh karo kaum Samud wis kalah bendu banget. Lane terus kaum Samud ditekani disiksa kuwi. Wana jaina lan nyelametake ingsun alazina ing wong akeh amanu kang padha iman. Wakanu lan anane wong akeh iku yatakun padha takwa. Salah nyelametne marang wong-wong sing padha iman. Dadi ana angin sing bebayani wae ngono kuwi ning wong sing iman kuwi pinaringan slamet. Kandhakno marang umatmu wayau mayusaru ing dalem dinane den lumpuhake sapa Allah ya kuwi satrune Allah dilumpuhne ning ndi ilang nari maring neraka. Pahum mongko utawi satrune Allah iku yu jangun padha digiring kabeh. Kata idama sahingga tetkalane barang jauha teka sapa Allah ing neraka. Syahida nekseni alaihim ing atase Allah apa samuhum pangrumune wa absaruhum lan paningale wa juludhum lan kulite bima kanu yakmalun sebab anane wong-wong iku padha tumindak. Jadi kan Nabi supaya pengandakne nalika Allah Ta'ala nglumpukne satru-satrune marang neraka, wong-wong iku padha digiring kabeh. Saengga tatkala wis teka ana ing neraka nekseni marang wong-wong iku apa pangrumune paningale lan kulit-kulite nekseni marang lakune wong-wong satrune Allah kuwi. Dinekseni salah marang gautane iki malah nyeni salah marang satrune Allah memang. Bareng ngono njur wong iku kuwi tut ngucap marang kulite pangkalu lan ngucap sapa kaum dijuludi maring kulite lima sahitum ngalaina. Keneng apa kowe kok nyekseni salah marang ingsun? Kalu njur ngucap kulite njur iso ngucap
Antokona paring bisa ngucap ing ingsun sapa Allah Gusti Allah. Alazi antaka kula sain ya iku zat kang dadake bisa ngucap saben-saben suwiji. Wa huwa utawi Allah iku khalaqakum zat kang dadake sira kabeh awal maratin ing kawitane ambalan wa ilahi lan yomong maring Allah turjaun den balekake sira kabeh. Bareng kulite kuwi gautane kuwi menggawe nyekseni salah marang wong kuwi mang. Wong kuwi untuk ngucap ning gautane kuwi kenang apa kowe kok nyekseni salah marang aku. Mesine kowe iki mbela aku ya malah ambelepne. Ya kulite ya iso jawab. Paring bisa ngucap ing ingsun sapa Allah zat sing paring bisa ngucap marang sawiji kabeh suwiji-wiji. Lan Allah iku zat sing dadekne sira kabeh, lan kowe kabeh bakal dibalekne marang Allah. Wa mangkuntum lan ora utawi sira kabeh tastatiruna bisa ngaling-alingi ayat hada ing yen to nekseni alaikum ing antara sira kabeh apa samukum pangrungu ira kabeh wala absarukum lan ya ora bakal iso ngaling-alingi marang paningal ira kabeh wala junudukum lan ora marang kulit ira kabeh walakin lan nanging zonantum nyono sira kabeh anallah sesune Allah layak lamu ora weruh sapa Allah kasira mimma ta'malun akeh-akeh barang kang akeh-akeh saking barang kang padha nglakoni sira kabeh. Dadi wong kuwi mung didhawuhi kowe kabeh iki ora iso ngalang-alangi marang oleh nekseni pangrumu, paningamu lan kulitmu. Nanging kowe kabeh padha duwe penyono, nalika cilik donya kuwi penyanane kuwi Allah iki ndak roh karo apa sing dilakoni. Rumangsane Allah iki ndak roh. Wadzalikum lan kaya mengkono zannukum penyono ira kabeh alazi zanantum kang nyono sira kabeh birobikum kelawan pangeran ira kabeh ardakum ngrusak ing sira kabeh fasbahtum mongko dadi sira kabeh minal khosirin saking golongane wong sing padha tuna. Dadi wong kuwi mang nalika ning donya padha duwe penyono lek Allah ki ora roh karo apa sing dilakoni. Ya penyono sing kaya ngono kuwi bakal ngrusak ning awake dhewe. Akhire wong kuwi mang dadi wong sing tuna. Payas biru mongko yen to sabar panaru mongko utawi neraka iku maswaran lahum panggonan kanggo wong-wong kuwi. Lamun dhek kuwi sabar ya panggang neraka kuwi panggonane. Wa yastatibu lan tekala lan lamun dhek kuwi njaluk rito nyaluk diridani wa ma'u minal mu'tabin mongko wong-wong kuwi ora bakal diridani maka yadena lan watake ingsun lahum keduwe wong iku kurona ing kanca kancane nalika ning donya kuwi ya kuwi kancane kuwi setan
Payayanu mongko mas-masi sapa kanca. Setan kuwi mas-masi lalu maring wong iku maaf ing barang. Baina aidihim barang kang ana antarane ngarepe. Wa malan barang kolfahum kang ana mburine. Wahako lan tetep utawa tumiba alaihim ing atase wong iku apa alqaulu dawuh siksa. Wi umamin ing dalem umat kot kholat kang temen-temen wis kliwat. Nyatane mingko belihim sadurunge wong-wong iku minal jin sangka jin wal insi lan manungsa. Inahum setune jin lan manungsa iku kanu ana khosirin padha tuna. Dadi wong-wong kafir kuwi mengkae nalika ning donya kuwi karo Allah Taala diwehi kanca ya kuwi wujude setan. Lah setan kuwi mengkae maes-maesi marang wong-wong kuwi ya kuwi maes-maesi barang sing ning ngarepe. Ya kuwi perkara donya. Iming-iming kemewahan donya. Kan barang sing ning burine ya kuwi nang akhirat. Kalau setan diomongi lek ndak bakal enek hisab, ndak bakal enek piwales. Wong iku ya manut. Akhire kaya ngono kuwi tumindak sing kaya ngono kuwi akhire njur ketetepan siksa kaya wong-wong sing dhisik bangsa jin lan siksa. Lah wong kafir Mekah kuwi nalika Kanjeng Nabi ki maca Al-Qur'an. Penggede-penggedene wong kafir ki padha ngucap. Pakola lan ngucap allazina wong akeh kafaru kang padha kafir. Latas mau aja padha ngrungokne sira kabeh. Lihadzal Qur'an kelawan iki Al-Qur'an. Dewi aja wis aja kok rungokne kuwi Muhammad maca Qur'an kuwi. Wal wau lan gemuruh fihi ing dalem wacan Al-Qur'an. Dinalika Qur'an diwaca kuwi gembrao. La'alakum taghlibun menawa kowe kabeh bakal menang. Dan Muhammad leren lan maca Qur'an. Lah wong sing kaya ngono kuwi Allah Taala dawuh walanu dzikonna. Mongko yekti maringi rasa ingsun alladzina ing wong akeh kafaru sing padha kafir. Azaban satidan ya kuwi rasane siksa kang banget. Palana jayanahum lan bakal males ingsun ing wong-wong kafir aswa alladzi kanu ya'malun eleke barang kang wong-wong kuwi padha tumindak. Kaya ngono kuwi wong kafir nalika Kanjeng Nabi ketokne Kanjeng Nabi maca Quran yo malah tuwa buan wis ora rame.